ben gak neleh. Inu mane banyu bening Dek jaman berjuang anjur kelingan anak lanang beda nggih niki langgame nggih Om. Nggih monggo. rontang kranting ana kang wis kelagan angumbar katresnan ra mikir bebrayan nanging kok ngene ketuang murine wakasada tatane Genduk Lintang
Kenek mbawon nduk nang kono. Nggih. Ah, kita iki mbawa surat ndake sing kupluke di ngeten-ngeteno nika mbawa surat. Ayo didaki nduk menawa nek oleh tukane bensin. Nggih. Cocok mboten? Cocok. Lah ketoke pojokan sing delik ya Mbah Jin, cocok mboten? Cocok. Pokoke remuk mbok wis. Lah ning andenge enek Pak Sukir, cocok mboten? Cocok. Ayo lanjut, Duk. Bebasan saumpama kaya ngenteni kumandange selalangking jatine rontang-ranting kaya dicecuing wekasan kerontang-ranting ana kang wis kelagan angumbar katresnan ra mikir bebrayan nanging kok aku wis kadung keseluruh ya dudu jodone Ah. Sa. Wilujeng dalu, Mbak. sing ingkang endi Lah nika Mbah Jin dah nika. Nika Mbah Jin. Mbah Jin nyuwun pambulutan menapa, Mbah? Caping gunung, alhamdulillah. Oh nggih. Ah, parani Nduk, ditap. Nggih. Nah, kono Nduk, kono. Alah. Ah, siapi kalih Mbah Jin. Mriko teng celake Mbah Jin mboten napa-napa, nyuwun caping gunung. Nggih. Ah. Matur nambah nuwun nggih. Dijenglengno mboten? Nggih. Wis macak ngene diceluk kicak-kicuk. Kula niki gareng, Mbah. Nggih, nek mboten macak gareng garong. Nggih. Mriko dik terosipun saged linggo mboten? Ah, nggih. Lah nek kula sing bawa nggih kurang sekeca, Mbah. Sajake nggih niku mawon mboten napa. Nggih. Saben bengi nyawa Aku ngene iki terus jengleng sapa? Masa Andri tukang iki Andri tak kena mak gadul padha lanahe kelotak. Oh. Ah, nggih. Sing jengleng 50.000. Ah, nggih, lemah teles pangeran sing bales, Mbah. Aku muni ngene iki nek gak 50.000 ya pelo lho. 50.000 ya teteh. yen mamaja among karo janur kuning
mana kaya baleni. Nah, Ran ayo urung pas lho Ran. Baleni, Nduk. Yen memajang among karo janur kuning. Iya. Ngene iki lomba angger pintang iki. Terayo pajak ngendange Ran. Lek Ran. Mboten, Mbah, mboten damel niku. Lek jangan asing muni, Mbah, jangan asing muni. Halo Mas Ran. Dipasno sing jalukan wong tuwek malah kaya ngono ya. Aja mbok garap terus, aku tak garap dhewe wingo. Lanjut. Ayo cerita karo ngadeg menak lah. Iki ya gara-garane kan gak ngadeg iki dadine ya mare ya cilik ora patek nek dijengkleng iki. Nek sak padha yun kae ya tatas wes ngono aku. Ndang rene. Ayo, Dek. Kembang wae weton Jenggleng sama kretek-kretek. Pacitan Serwi Sik, Nduk. Sajake kok mundur-mundur gila piye karo aku? nggih Nggih. Kok mbok wasne jenggotku apa jenggotku apik ngono apa piye? Hanger mak kados hanger malih, Om. Kaya Hanger malih. hanger ki. Hanger ini apa? gantungan klambi. Oh, alah gantungan klambi. Iki ora gantungan klambi ya, Nduk. Nggih. Iki ngono gantungan cendol. Masa arep muni cendol cawet ya saru wae kula. Ayo, Dek. Panas udan. Piye Mas, janjimu kepiye? Aja mepet Mas, aja ngesek-ngesek. Ora Bareng mepet. ora Panas udan aling-aling caping gunung. Ngono kuwi, ya ngono kuwi, wi ngono kuwi. mare ya jek cilik urung wani lho. Upama sinden Sri kae apa Yun tak kenekno ya mapan. Nah iki ya jek cilik ya urung Jawa.
Setyane kelakon Ala Keyang mas Kentil alah kentil mas Kentil kentil Keyang mas kentil kentil Keyang kentil keyang keyang Niker jagung sak klobating njaluk ambung sak nyokote sik Yun medun wae medun ayo medun sawangane kok njaluk ambung sak nyokote wanine kok kadoan jajal nang nandingku ala-ala dek nane ya bar njaluk ngono kowe aja ayo ugal perkara aku ayo ora mumpung bojone nang kene iki aku ke mbur kilap kok dek nane njaluk ambung sak nyokote ya iki karo alen ora karo awakmu masak ta lah dene tak aku ngambung alen kliwat yo kena sing mboke ya ora apa-apa wong sing dikenekna aku ngono kuwi andek ngono bar ya ora dibayari lho rumangsamu Duk Nggih. aja mbok rungono cangkeme sinden kae bujan Duk ya asine gak ngono kuwi percaya tenan aku gak iya ngono nduk percaya apa ora Nggih. nek ndelok potongane kuwi berarti percaya nek aku ngambung kae Mboten. mboten percaya Mboten. lho nek gak percaya yo ingetono Mboten. anane gak percaya gak ro Nggih, mboten sembarang. pengen ro mboten Mboten. oh ya pinter Duk nah ayo Duk nang dhuwur nah ya ya Allah iki anak eman iki anggere nek wong ayu desel-desel oh nah iki anake Toli iki ya padha wae kowe kok wani kreyok tenan ora mantun ayo Duk nang dhuwur neh nggih diaturno matur sembah nuwun kalih Mbah Jin kantun langgamipun nggih wau Nggih, matur nembah nuwun sanget nggih Mbah Ji. bawane gong tek lho dereng tek oh iya lah kok ya ora krasa tak gumune lah terak ya ambung sak nyokote wingke ya bujat aku Nadian Nadian wadon sarta lanang Alean, ben gak nelek. Inumane banyu bening Dek jaman perjuangan anjur kelingan anak lanang biyen tak openi jayane iki ning saiki apa lali jayano